Kalau tak cerita sekedhik, kalau nanti diceritani Gus Ma'ruf adikipun Mbah Maimun. Niku terakhir kasefe Syekh Mahfud niku nate khatam Quran ulah dzotan. Gini ku Quran sing teng Lauh Mahfud. Terus mbak-mbak kangkang sing khatam Quran niku kathah cerita teng kitab-kitab niki wonten tiyang nu sedina khatam 4 kali. Ada yang satu hari khatam 4000 itu di luar nalar. Itu yang disebut ngalami toyul wakti. Toyul wakti itu orang sudah bebas ruang dan waktu. Itu sing disebut toyul apa? Waktu. Ya ibaratnya tenah. Riyen jenengan bayangno nulis sak lemper ya suwi. Nulis sak kuras ya suwi. Dulu kita nggak kebayang ada teknologi yang bernama fotokopi. Suatu saat fotokopi jek kalah cepet kalian HP kalian. Nah kira-kira seperti itulah orang yang sudah ngalami seperti itu ngalami toyul apa? Waktu yang dulu orang bayangkan nulis ya dari atas ke bawah terus lama sekali. Lama-lama fotokopi sret ngoten dadi. Ya kira-kira seperti itulah cara analogi. Niku terakhir sing dialami Syekh Mahfud niku ngalami napa toyul waktu ngaos Quran. Dados kula riyen ngaos Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun niku lami sangat ngaos Mbah Zubair. Mbah Zubair riyen ngaos usul fikih kalian Ki Fakih Mas Kumambang. Beliau ngaos kalian Mbah Mahfud At-Turmusi. Di antara gurunipun Mbah Mahfud zaman teng Indonesia Mbah Soleh Darat. Mbah Soleh Darat riyen tiyang Jepara. Riyen di antara gurunipun nggih Kiai Kudus, nggih tesih keluarga kalian kula. Terus niki niru adatipun Quran, inna wa ta'ala khina dzakara sholihin mesti nyebut aba'ahum wa ajdadahum. Terus Allah ketika menyebut orang itu baik pasti menyebut leluhurnya. Ini ku tenggene ayat ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin disebut pertama diantaranipun min dzurriyyati Adam. Wong soleh ku pantes wong mbah-mbah ku nabi. Dadi sampai anak sing bapake ora kiai, mbahe ra kiai langsung muni putune Nabi Adam alaihis salam. Nggih keren jenengan wong putune Nabi Adam. Terus min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sakwise tiang-tiang niku kafir, niku riyen nate dintekno. Terus sing tersisa niku tiang sing nderek Safinatin Nuh. Sebab niku Bani Adam sakwise periode niku disebut dzurriyyataman hamalna ma'anu. Dados kula jenengan niki meloke generasi dzurriyyataman hamalna ma'anu. Sebab niku teng Quran niku istilah kita niku kalih tok. Menyangkut zuriyah siji Bani Adam, nomor kalih zuriyataman hamalna ma'an. Mulane kula yakin, hakul yakin mboten niat sombong, tapi kula sebut nak Gus Muhammad niku bin Harir bin Muhammad bin Mahfud bin Abdullah bin Abdul Mannan niku mboten nggo gagah-gagahan, tapi ana kesolehan ngeten iki barokah leluhur. Terus nggih Gus Muhammad ora iso engkek, wong saleh ngene iki ya mergo dongane mbah-mbah. Kaya kula misalnya jare wong akeh alim ya ora iso engkek, ya dongane mbah-mbah. Terus malah nek alim disalahno wong akeh. Terus kaya kula Gus Muhammad niku lara kabeh alim dianggap biasa, ora alim disalahno wong akeh. Bae alim kok putune goblok. Nah alim dianggap biasa anjen mbah-mbah wis alim. Dadi enak sing ra anake kiai. Ora anake kiai bapake ra iso maca Arab, anake maca kulhu wis pinter. Kene iso maca Jalalain jek goblok mergo bae iso ngarang kitab. Enak pundi anake kiai mbek anake wong goblok niku. Enak anak itu yang nopo goblok duwe kemajuan sithik wis luwih pinter timbang bapake. Nah kados kula Gus Muhammad ribet hafal Quran jare rong alim, ngalim jare rong wali, wali jare rong kutub, ribet. Terakhir ge almarhum niku ampun niku montek niku pangkate niku. Ribet. Mulane riyen wonten crita niki teng kitab Al-Fawaid Al-Mukhtarah. Wonten kitab Manaqibus Sadat Al-Alawiyyin. Niku diwaos. Kabeh zuriyah iku meneng mawon. Mergi kepengin niru mbah-mbah. Ana wong desa iku seneng ra karuan. Ditakoki, "Kenapa kowe wong seneng?"
Mergo iku ora mbahku. Lah kena apa nak mbahmu? Ribet mari kon niru. Dadi barokah ra mbahe iku tenang gak. Terus Allah damel tiang-tiang soleh niku mesti nyebut mbah-mbahe. Nembe teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten kaidah umum wa mimman hadaina wajtabaina. Lah niki sing ketok zaman akhir. Bapak ini ora iso maca Quran, anake saged hafid-hafidh. Kula gadah cerita kathah. Anak-anak derek TPQ niku poso digendong bapake. Bapake ra poso. Gara-gara gendong anake TPQ poso niku sesuk bapake poso. Lha niku bapake di anake diwisuda bapake maca Qur'ane ra nyekel Qur'ane ora ta. Mergo teng umate Nabi niku sedanten mungkin wa mimman hadaina wajtabaina. Sinten mawon berhak angsal hidayah, berhak gadah zuriatan thayyibah, siapapun dia. Tapi tetap Allah niku prioritasno tiang-tiang sing gadah leluhur soleh. Mergi pengorbanannya nggih besar. Kalau bolak-balik cerita mbah-mbah kula niku tuan tanah didamel masjid madrasah kayak kados mriki Mbah Taslim Gus Muhammad didamel pondok. Iku kula riyen nate ngontrak teng Jogja, nate kos. Mbah-mbah tuan tanah anak putune kos. Mergo mbah-mbah soleh akhire diwakofno pondok masjid. Kadang anak putune ya ora duwe tanah. Jadi anak wong soleh ku ya repot. Kadang rapati diulang, anak wong diulang. Anake dibarno. Kalau anaknya rapati ngandel, nak wong liya ngandel, pokoknya ribet dadi anak wong soleh. Ribet. Justru niku Allah ngregani. Sebab niku angger Allah nyebut tiyang soleh, niku mesti nyebut mbah-mbahe. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin disebut min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'an. Terus wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila. Nembe kaidah umum wa mimman hadaina wajtabai. Sebab niku alime Kiai Mahfud niku nggih boten lepas saking jasane abahe, jasane mbahe. Kula sering diceritani Mbah Maimun dan itu mudawan. Mudawan itu dibukukan termasuk teng Al Azhar teng kedutaan Indonesia di Mesir. Awalu man talaqqal ilma minas Sayyid Murtado Az-Zabidi sahibil ithaf min ahli Jawa niku Ki Abdul Mannan. Terus wong Indonesia ijek ana sing ijek percaya wit gedhe, ijek percaya watu gedhe. Iku Mbak Abdul Manan wis ngaji Sarai Ihya. Jadi Mbak Abdul Manan pun ngaji Sarai Ihya. Sampeyan Ihya ora tau ngaji, cara ngaji paling ra khatam. Umpama khatam ya ora paham. Umpama paham niate tabarruk, pokoke ngaji Ihya berkah engko uripe gampang. Pokoke wow bener ceritane Gus Muhammad. Kadang-kadang wong deres iku ben naris semaan yo ribet terus. Ikhlas ku ribet. Niku mpun sinau Sarai Ihya. Dadi mulazim ketika Said Zabidi ngarang Ithaf. Niku sing nderekno Mbak Abdul Manan. Kula nate ziarah teng Termas. Dados kecakapan dzurriyah niku mboten lepas keng mbah-mbah. Sebab Allah taala ketika cerita Nabi Ibrahim alaihissalam niku sing diceritakno donga Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatik. Ya Allah, umur saya ini terbatas, saya pasti suatu saat meninggal. Lalu kalau saya meninggal ini yang dakwah siapa, yang nyai siapa? Maka saya minta harus ada rasul yang setelah saya. Akhirnya diijabahi Allah Subhanahu wa taala, tidak ada nabi setelah Ibrahim alaihissalam illa min dzurriyyati, kecuali dari turunan Ibrahim alaihissalam. Tentu wa a'lahum wa afdaluhum sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi Ibrahim dawuh, Nabi Muhammad dawuh, ana dakwatu Ibrahim. Aku iso ngene iki iku berkahe dongane Nabi sinten? Ibrahim. Terus mboten enten oh nggih. Mboten enten nabi, mboten enten tiyang saleh kecuali wonten intisab teng Ibrahim alaihis salam. Terus niki penting kula terangaken kersane ngertos kenapa redaksi tiang-tiang soleh niku disebut min dzurriyyati Adam, min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila nembe kaidah umum wa mimman hadaina wastabaina. Nggih, siang tiang umum ya kudu ikhlas.
tanah wis diwakofno kiyaine, kiyaine ngalim siap mulang. Wong awam lari teko nggawa anake mondok. Nak anake pinter yo ngelem kiyaine, nak ora yo ngritik, pokoke penak dadi wong awam. Nah anake pinter ya semok muni matur nuwun mbek kiyaine, nak goblok ya jute sak pasrahno kiai kok tetep goblok. Dadi kiai ku ya lara. Dadi lara-larane wong ku kiai. Dadi nak pinter ya wis dianggep wajar pancen kiai kok ora pinter. Kon minter anake wong. Sing bapake goblok bae goblok. Cara teori nak gene goblok ya rata-rata anake goblok. Minter wong sing gene goblok nak ra wong keramat mboten saged. Ribet. Tapi niku senine dadi kiai. Mulane kula suwun khotimin khotimat mengke kula waosaken kitab Tabaruk mbek Syekh Mahfud. Di antara kenangan kula ngaji Syekh Mahfud. Ngaos kitab-kitabipun. Niku beliau itu nggak pernah nggak nyebut gurunya, namanya Said Abi Bakar Sato. Teng dokumen-dokumen Mudawan, saya ulang lagi Mudawan, tidak cerita dari mulut ke mulut. Beliau mulazim Said Abi Bakar Sato niku mulai umur 15 tahun ngantos 20 tahun. Niku sing teng dokumen Mudawan. Niku mawon setelah pinter saking Mbah Soleh Darat. Iso mbok bayangno anak umur 15 sampai 25 posisi pun pinter. Dados mboten sangka alif ba, posisi wis pinter. Sehingga kula mbuktekno piyambak setiap maos kitab Syekh Mahfud niku nganti ra ro bedane mbek kitab I'anatul Thalibin saking miripnya gaya uslubnya, gaya bahasanya, gaya istidlalnya, gaya hampir semua gayanya itu plek gayane Said Abi Bakar Sato, Muhammad Abi Bakar Sato. Mergi nasab ilmu niku sak dhuwure nasab bin nasab mergi terbentuk. Terus lan dawuhe Mbah Mun ora ana wong Jawa sing alim zaman niku koyo Syekh Mahfud. Ketika Alfiatus Sirahnya Imam Suyuti nerangno kitab kaidah hadis tapi ngangge nadzuman. Niku mboten enten sing nyarai. Pertama sing nyarai tiyang Jawa niku Syekh Mahfud. Kalau sering diulang Mbah Mun kitab niku. Nggih pun rute ra karuan. Tapi barokah kasaf. Dados tiyang nampun darajatul alimiyah, ampun alim banget. Niku mesti ngalami kasaf. Dados sak umur kula Gus Muham niku pancen rong wayahe kasaf. Dadi wong pinter wis tuwek. Dados sak cerdas-cerdase wong umur 20, 30, 40 iku rong pinter banget. Mungkin nak ampun 40, 50 ke atas. Niku nanti akan ngalami kasaf. Mereka nak kasuf saiki kok ribet, jek seneng duit, seneng macam-macam terus kasuf saiki ribet. Kalau tak cerita sekedhik, kalau nanti diceritani Gus Ma'ruf adikipun Mbah Maimun. Niku terakhir kasufe Syekh Mahfud niku nate khatam Quran ulah dzotan. Gini ku Quran sing teng Loh Mahfud. Terus mbak-mbak kangkang sing khatam Quran niku kathah cerita teng kitab-kitab niki wonten tiyang nu sedina khatam 4 kali. Ada yang satu hari khatam 4000 itu di luar nalar. Nah, itu yang disebut ngalami toyul wakti. Toyul wakti itu orang sudah bebas ruang dan waktu. Itu sing disebut toyul apa? Wakti. Ya ibaratnya tenah. Riyen jenengan bayangno nulis sak lemper ya suwi. Nulis sak kuras ya suwi. Dulu kita nggak kebayang ada teknologi yang bernama fotokopi. Suatu saat fotokopi jek kalah cepet kalian HP kalian. Nah kira-kira seperti itulah orang yang sudah ngalami seperti itu tuh ngalami toyul apa? Waktu yang dulu orang bayangkan nulis ya dari atas ke bawah terus lama sekali. Lama-lama fotokopi sret ngoten dadi. Ya kira-kira seperti itulah cara analogi. Niku terakhir sing dialami Syekh Mahfud niku ngalami napa toyul waktu ngaos Quran. Nah niku kula matur Gus Muham. Sebetulnya Syekh Mahfud itu gak ada naskah kathah tentang qiraah sab'ah. Kebetulan yang ma'ruf teng Indonesia niku beliau al-faqih al-usuli, ahli fikih dan ahli usul fikih. Karena kebetulan juga sing nerusaken beberapa kitab usul fikih niku gadah pondok-pondok ageng. Kados Sarang, Lirboyo, Hajen niku sing nekuni usul fikih. Mergi wau Gus Muham cerita teng mriki nek ape diurip-urip kitab Nurian Raden Muhammad ora pati angsal, tapi
Dados kula gadah naskahipun Mbah Zubair niku saking Ki Fakih Mas Kumambang. Niku teng mriku kathah tulisane Syekh Mahfud. Dados zaman naskahipun Syekh Mahfud niku ditulis Mbah Sahal dados Thariqatul Husul niku tesih sinau Nailul Ma'mul tesih binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah teng qadimah niku disebut binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah sing gadhanipun mbahipun Lek Koyum gadhanipun Mbah Khalil. Terus niki wau nggih beliau gadah tamu keluarga Syekh Amir nggih gadah makhtutat kathah ketika Syekh Amir ngaos Mbah Mahfud Termas Kiai Amir Kiai Pekalongan. Terus niki kula cerita ben jenengan ngertos bilih intisab bil ilmi niku kudu disebut. Mergi Allah angger cerita wong saleh niku mesti cerita mbah-mbahe, cerita gurune. Nabi Musa sing pintere ngoten nggih kan ngaji Nabi Khidir. Ketika Nabi Yusuf pun pintere ngoten ngistilahna awake ya wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Mboten mentang-mentang dadi nabi terus aku diwarai Jibril, aku ketemu Allah. Mboten, tetep cerita wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Anut bapak-bapak. Sehingga wong niku mboten sombong terus. Mulane teng ngene ilmu tasawuf niku wonten cerita ngeten. Muga-muga cerita iki bodoni, tapi ya muga-muga ora. Bapak kula nu sering cerita ngeten. Ana wali papat. Tapi cerita niki wonten teng kitab. Nak tiang model rodok rasional rapati ngandel, tapi ora penting lah ngandele wong ora penting mboten penting. Ora ngandele wong ora penting ora penting. Wong nyebut Allah niku kadang niate iku ora pati bener. Misale kowe direzeki kok sapa kok Allah. Mergo mau ngakoni jasane manusa. Sebab niku riyen Kanjeng Nabi ngancam malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong sing gak gelem matur nuwun mbek wong iku hakikate ora matur nuwun ambek Allah Subhanahu wa taala. Muni pinter hafal Quran mergo kersane Allah. Wis suwe nek kersane Allah mergo mau ngakoni gurune. Mau ngakoni jasane wong tuane sing biaya. Itu bahaya. Sehingga para nabi itu nak ngendikan itu wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Nabi Yusuf loh nih, pun nabi. Nabi itu kan definisinya kan orang yang mendapat ilham atau wahyu atau yang bisa komunikasi dengan Allah. Ini kemauan ngendikane wattaba'tu millatan apa? Abai. Disebut Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Pangeran niku nggih Rabbul Alamin. Wong roh kabeh nak pangerane wong sak donya. Tapi Nabi Yakub nak istilahno pangeran niku putra-putrane nak istilahno ma ta'buduna min ba'di. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik. Padahal hakikatnya Allah ya pangerane wong sak donya tapi disebut abai wa ilaha abaik. Quran ya Qurane wong Islam sak donya. Tapi supaya kula niki asobiyah, Gus Muhammad asobiyah, iki Qurane Mbah Harir, iki Qurane Mbah Arwani, iki Qurane Mbah Muhammad, iki Qurane Mahfud. Sehingga tidak menjaga iku isin. Karena merasa itu miliknya. Sebab itu sampai anak donga niku muni Robbi duh pangeran ingsun. Sakjane donga iku ya rodok salah. Ya cara ana malaikat hasud pangeran entok. Wong pangerane wong akeh mbok sebut napa? Robbi. Tapi misalnya sampean donga kok muni pangerane wong akeh. Bukan koyo ora melok duwe. Tapi alhamdulillah kok wong muni Robbi kok ya padha ra mikire dadi sing protes ya ora ana, sing donga ya ora paham. Mulane kula bolak-balik matur, goblok ku barokah mergo ora dadekno wong protes. Sajane muni Robbi ku ya rada nakalan. Duh pangeran, memangnya Tuhan kamu saja. Kan ndak. Tapi itu cara orang tamaluk, cara orang asobiyah, cara orang merasa memiliki. Makanya hadatin yusamma dina abai wa taba'tu millata abai. Padahal millatul aba ngene iku millatul Islam disebut millatullah, tapi disebut millatan apa? Aba. Terus kalau suwun sing khatam ngerasa iki Quranku, iki Qurane Gus Muhammad, iki Qurane Ki Harir, Qurane Ki Muhammad, Ki Mahfud sampai ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam supaya merasa memiliki. Terus kula niku saking seneng kula teng Turos. Kula niku mboten ketung sinau kitab Syekh Mahfud. Mergo Mbah Mun sering cerita Syekh Mahfud. Bahkan keluarga Termas banyak yang ngerti manakibnya Syekh Mahfud itu diantara sebabnya itu karena Mbah Mun sering ngendikan. Kenapa Mbah Mun sering ngendikan? Karena tadi
ketika Syekh Mahfud terkenal ahli usul fikih itu diantara, saya tidak bilang hanya ya, diantara sing gadah atmosfer ilmu itu disarang karena ada lembaganya, ada sarananya, ada pelajarannya, sehingga usul fikih itu diajarkan di sana. Mulane kula akhirnya ya rodok pinter usul fikih mergo baru kayak atmosfer. Nah usul fikih ilmu sing barokah niki kangge kangkang mbak-mbak. Mergo sampean rodok bulet-bulet sithik iku dadi pinter. Di cara usul fikih Mbah Mahfud niki kula cerita Gus Muhammad. Sampean nak turu ya turu ngorok nih. Ini cara usul fikih ora kok turu, nak cara kiai khusuk, santri itu ora turu, ora tau tahajud, ora tau witir. Niku kiai khusuk, ora pati ngaji usul fikih. Nak sing ngaji usul fikih gak ngono. Santriku top nak bengi turu. Lah tope ning ndi? Tarokal ma'asi kullaha. Mergo pas turu iku ninggal maksiat semalaman. Jadi jogeman ke darani turu iku bangkong, tapi apa tarokal ma'asi. Mboten ngandel sampean delok mengketen kitab niki kula beto kitab. Dadi ada teorinya. Sebab itu turu dipuji pangeran wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Termasuk ayat Allah kowe turu. Maksudnya turu sing dianalisis secara kaidah usul fikih niku tarkul ma'asi. Wong dugem mergo ora turu wae. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong dangdutan ya mergo. Nah turu barokah meninggalkan itu semua. Keren apa mboten? Keren. Mulane mbak-mbak kangkang nak kepengen keren turu. Nah, insyaallah badhe niki Gus Muhammad pun mboten ngamuk nek santri turu turu. Insyaallah tapi. Tapi nggih ngoten mengke. Turu iku ya ninggal haram tapi ya ninggal wajib. Wong nganti ora dhuwur ya mergo turu. Wae blonjo nganti ra ros sing wedok blonjo mergo sing lanang. Tuh. Sehingga turu itu terus statusnya piye? Ya ana tarkul ma'asi tapi ya ana tarkul wajibat. Tapi apapun itu cara Mbah Mahfud itu harus dianalisis. Cara Mbah Mahfud itu ilmu. Kowe cocok ra cocok kudu mbok pelajari. Sehingga kowe ra wong turu iku terus ora pati mangkel. Sufyan Ats-Tsauri nek wonten maling turu wayahe subuh mboten digugah. Utawa preman ngono turu ora digugah. Mergo jare iki nak melek malah ganggu wong sadok turu. Tapi iki rong subuh, subuh hak kuwah. Dekne ra salat pangeran gak apa-apa, tapi nak melek ribet. Niku usul fikih. Itu ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud kemudian ma'ruf. Karena banyak yang meneruskan. Dados Mbah Sahal ngantos ngarang Thariqatul Husul. Niku nggih ikrar teng karanganipun bahwa beliau bisa ngarang itu berdasar ngaji sama Mbah Zubair dan berdasar naskahipun Mbah Mahfud Nailul Ma'mud. Kula lami sekali ngaos usul fikih kalian Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal karena sepupune Mbah kula. Terus kula mbek Gus Muhammad niki cara sanad nggih bulet-buletan. Keriyen Mbah Saleh Darat nate ngaos teng buyut kula teng Damaran. Riyen Mbah Mahfud nate ngaos teng Mbah Saleh Darat. Mbah Mahfud itu mbah gurune Mbah Zubair. Wis pokoke sanad teng Indonesia niku bulet. Bariku terus besanan tambah bulet meneh. Teng mriki wonten sing angsal keluarga Sedogiri. Cek keluargane bojo kula, Cak Rum, wonten sing keluargane Mbah Zubair Gus Alawi, wonten sing keluarga Lirboyo, putranipun Gus Imam. Wis pokoke bulet lah, pokoke keluarga kiai iku bulet. Ya bulet nasabe, ya bulet ilmune. Tapi ilmu bulet iku penting ya, wow. Kowe aja geman darani wong turu iku mok turu tok, tapi kudu mbok arani tarkul apa? Masih. Sehingga nak sampean darani ngono maca ayat wa min ayatihi manamukum billaili itu luar biasa. Mosok ayate Allah kok turu lho, turu iku tarkul ma'asi, top. Mulane dadi ayate pangeran. Lah nek sampean ra ngaji usul fikih ngene iki kok pangeran piye to cerita ayat kok trimo turu. Lho Ashabul Kahfi ku kramate iku mboten ndadekno gunung dadi emas mboten. Kramate mergo iso turu suwi. Mulane nek ana kang turu suwi anggape Ashabul Kahfi ngoten. Ashabul Kahfi ku kramat iku mergo turu 300 sangang tahun. Mboten iki mboten provokasi santri turu mboten iki cerita mawon cerita ilmu mboten niki cerita ilmu. Mergo nek sing muji tahajud mun kathah, muji witir mun kathah. Muji wiridan pun kathah. Lah sing muji turu kok ora ngono lha niku. Dadi ciri utama wong alim ku muji barang sing rong terkenal.
Wau kados wau Gus Muhammad cerita duka Gus Raden Muhammad kula damel madrasah kok mboten asal. Ciri utama wong alim urip-urip fardhu kifayah. Pondok kitab wis kathah, mungkin pondok usul fikih wong kathah mriki nekuni apa. Memang ciri utama ilmu itu nekuni fardhu kifayah. Kula niku ngantos sakniki salat udah dadi makmum teng pondok kula. Umpama semua pondok iku kiyaine dadi makmum, kula dadi imam. Pokoknya gawe versi tandingan. Umpama anggere wong dadi imam, aku dadi makmum. Karena secara ilmu itu bahaya. Kalau ulama kur itu bahaya. Mboten nanten ikhtilaful a'immah rahmah. Sama tak bedheki misalnya. Kalau semua kiai jadi imam, maka akan masuk definisi ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum, fa in kanu fil fiqhi sawa fa asannuhum. Kalau zaman dulu ada urutannya fa aqdamuhum hijratan. Kalau kaidah ini dipakai, mau ngimami itu ada klasifikasi. Ayo yang paling sepuh siapa? Maju. Setelah yang sepuh, jenengan saged maos takrib, saged maos muin. Tuane entuk tapi afqahe jeblok. Nanti kok ketemu Habib Fauzi misalnya kalah nasab karena beliau dzurriyyah Rasulullah. Wah itu kan terus kualifikasinya kan ada nasab, ada umur, ada. Lah mosok tiap apa salat koyok pilihan presiden. Lho terakhir tes-tesane luwih ngren neh. Wa imamu qaumin wa hum lahu radun, dan yang jika itu semuanya sama, maka yang menang yang mendapat konsensus, yang paling disenengi makmum. Terus polling meneh. Lha iku ape salat apa pilihan RT. Ya akhirnya kiai-kiai pokoknya imam wis wae sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sehingga kiai-kiai itu mesti dawe Mbah Mun nggih ngoten, umpama kabeh pondok kok salat akhir waktu, aku salat awal waktu. Berhubung do salat awal waktu, aku akhir. Karena kalau semuanya awal waktu pasti dikira syarat sahnya salat tuh awal waktu. Baru kayak ono sing akhir waktu orang tahu oh, batas finishnya di sini. Niki ilmune Mbah Mahfud. Jabir bin Abdillah niku masyhur teng Bukhari. Ini cerita ini ada di Bukhari. Ya mbake mara masjid ujubahan nganggo imamah, dicoplok. Terus sholat karek sarong tok, sarong sitok nih. Diikatkan di akidan torofaihi ala atikih, sarong sitok dicangklutno teng gulune. Terus sholat. Cara sakniki dibuli mbek tabiin. Ungzuru ila sahibi Rasulillah, delok jarene sahabat salate model ngono. Terus jare Jabir bin Abdillah, aku jarak ben kowe roh. Nak standar aurat ya semuk ngene iki tok mabena surah ila rukbah. Umpama mulai dhisik wong salat itu mesti jubahan, mesti dianggap syarat sah iku jubahan. Akhirnya nganggo hem ora sah, nganggo pakaian banser gak sah. Satpam mboten. Tapi barokah Jabir wong ngerti batas minimal aurat. Itu ilmune Mbah Mahfud. Terus kula bolak-balik cerita, dulu zaman Nabi salat tawaf iku kabeh sahabat musyatan atau masyin mlaku kabeh. Tapi Nabi malah numpak unta. Padahal al-ajru bi qadrit tak. Umpama Nabi kok derek melampah, akan dikira syarat sahnya tawaf itu harus jalan. Berhubung Nabi numpak unta akhirnya diketahui oh salat apa tawaf numpak unta boleh. Akhirnya kita punya fikih bagaimana tawaf dengan kursi roda, tawaf digendong. Lah itu jenenge ilmu usul fikih. Harus ada tandingan. Fikih itu harus ada tandingan. Enggak boleh fikih tunggal lah. Itu yang sering diceritakan Syekh Mahfud, ikhtilaful a'immah rahmah. Beliau punya guru banyak. Dan beliau ya cerita khilaf-khilaf itu. Ya saya ulang lagi cerita khilaf-khilaf itulah. Khilaf-khilaf itu diperuntukkan kangge napa? Ikhtilaful a'immah napa? Rahmah. Karena nak boten nggih habis. Lah itu ilmu usul fikih. Terus terakhir kalau cerita menyangkut urgensinya ilmu usul fikih. Nggih sanggep mawon iki khataman Quran nggih khataman ilmu. Karena Quran tidak bisa lepas dari ilmu. Sampean kalau nggak ngerti usul fikih, itu kata sifat. Sifat itu kangi lho cara pondok. Itu apa? Nggih sampean angen-angen mawon ben latihan iki hormat Syekh Mahfud. Marartu bi Zaidin al-Miskini misalnya atau al-Alimi. Saya ketemu Zaid yang miskin. Kata miskin ini
Kenapa? Ini yang paling gampang itu contoh. Saya ketemu Zainab, terus Al-Jamilah yang cantik. Itu kenapa ada kata yang? Mesti kemungkinannya gini, ada Zainab banyak, kebetulan di antara banyak itu ada yang jelek dan banyak yang jelek. Untuk membedakan dikatakan Al-Jamilah yang cantik. Nah kalau hanya ada satu Zainab, di kampung itu ada satu Zainab, nggak ada Zainab yang lain. Kamu bilang Al-Jamilah itu litaladzut, pokoknya nyebut Jamilah agak muni ayu ku gak lego. Kayak wong nyebut Mbah Mun sing alim, nak gak muni alim gak lego. Nyebut Mbak Arwani, nak gak muni ahli Quran itu gak lego. Padahal gak ada Mbak Arwani tandingan di Kudus, tapi orang gak nyaman. Nyebut Mbak Arwani tidak ditambahi Al-Hafid, nyebut Mbah Mun gak tambahi Al-Alim, nyebut Kiai Fakih, Kiai pokoknya gak disebut Al-Alim, Al-Alama, nyebut Mbah Mahfud gak ditambahi, itu gak bisa. Sebab itu kata ulama-ulama usul fikih, lillahi rabbil alamin itu litaladzut, bukan sifat lil fariqah. Karena kalau sifat lil fariqah, ahuna karobun siwah, di sana memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu yang. Saya ulang lagi, lo itu mulanya Mbah Mahfud jadi wali baru kayak ngarang usul fikih. Jadi usul fikih itu ciri utama wali itu istidzat billah. Kalau nyebut Allah itu nyaman, ladzah. Seperti contoh gampang di Kudus, apa ada Arwani yang lain? Tidak ada. Tapi orang nyebut Mbak Arwani itu mesti dengan segala gelarnya, karena tidak nyaman kalau tidak menyertakan gelar. Allah itu Tuhan sendiri. Harusnya nggak perlu ada sifat Ar-Rahman Ar-Rahim sebagai pembeda. Memangnya ada Allah yang lain. Tapi kalau nak seneng Allah tenan, gak nyaman muni Allah siapa? Ya Allah kan gak nyaman. Tapi kalau kamu nyifati Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikil Kudus, nyaman. Jadi jenis sifat litaladzut, nyebutnya itu karena nyaman, bukan karena lil fariqah sebagai pembeda.